panjal maning Bathara Ismaya. Mula yen to para Pandhawa bakal matah Maha Senapati kang pantes iku sapa kakang? Oh, ngaten. Cethanipun kula menika kapitados minangka dados menapa menika ingkang juri. Aku milih iki. Ah, milih calon Senopati. Ngaten. Pancen para nyata Kakang Semar. Menawi keparang mangertos sinten kemawon ingkang dados calon panitia seleksi menika. Monggo Kakang Prabu. Kakang Badranaya. Nggih, sinuwun. Kang padha-padha bakal maju kepengin dipilih ana anak-anak ing Pandhawa ing antarane uga anakku Dewi Sibuma lan uga Gatotkaca padene Abimanyu. Oh, ngaten. Nggih. Menawi keparing badhe kula todhi langkung rumiyin sinuwun. Jejibahan menika Senapati menika katingal netra waloka menika pancen apa to le njaluk duit? Ora. Wong ya ana bojone mbok ya taren. Lah kok sik dhewe iki para sinuwun. Lah iya. Taren. Kang Gareng ya ora paham. Wong bojone ora melu latihan. Sedap sinuwun. Ora melu latihan kok ditareni, Nyai. Gandeng slirane kuwi satuhu bathare Kang Ejawan. Tambok menawa sithik akeh duwe ular-ular marang para mudha parana iki kale dadi pangesuwing para senopati. Ngono. Coba ora kitang saiprit, ora kitang sithik. Kabeh itu awake dhewe kuwi arep dadi duwe pemimpin kuwi milih ati dadi kudu ketrampilane kaya ngopo kan nganggo kanggo senopati ya. Jadi harus ora iso basa Jawa. Ibu, untuk Ibu anu prioritas pakai bahasa Indonesia tidak apa-apa. Basa kadewat. Kudu olah olahraga, olahraga kanuragan. Kuwi ya sing pinter, tapi juga enggak cuman itu, tapi juga harus cerdas, kudu adil, dadi pemimpin kuwi kudu bijaksana. Bijaksana. Kemudian ya tadi adil gitu ya. Karo sapa-sapa ya kudu rata. Awake dhewe itu kan satu bangsa, ngono ya, satu tunggal kadang Pandhawa. Dadi ibarate kita itu mau ngiris driji ning ya aja ning dhuwur dengkul, engko malah kepidak kabeh, malah kelaran kabeh. Dadi ya usulane ngaten. Kakang Semar dadi pansel ya. Nggih, panitia ya, seleksi. Adil. Jadi waktu menentukan kuwi kudu adil. Tapi selama proses itu aja podo tarung. Aja podo harus ada ujian. Seleksi. Wis wakilno. Nggih. Wakilno. Ya. Monggo, Pak. Cucuk sing nggahke dole. Oh ya, padha-padha, Pak. Ngaten nggih. Ndara ndaraku, Traju Tresna Pancala Radya, Pringgondani lan Plongkowati. Sampeyan-sampeyan iku satuhu mudha tumarana ingkang kula pitados wegik. Trampil samudayanipun ing kula gadah panodi ingkang angka setunggal. Dados senopati menika pinuju. Sampeyan ngejoni perang pupuh gegempuran. Ing mongko mengsah-mengsah ingkang sampeyan adepi niku kadang nak sanak. Lajeng kados pundi tumindak sampeyan mangertosi kahanan ingkang ngoten niku. Senopati kuwi yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Najan sanak kadang magut ing driya ing ranang kono, yen to kuwi mungsuh ya kudu ditandingi. Nah aku ngono Kyai. Nggih, ngaten Ndara Traju Tresna ngaten nggih. Lajeng Ndara Pancala
terus to jumno kados pundi, Den? Iya, Kakang Semar. Sak jroning paprangan ora ana sanak kadang. Kudu wani, wani karo wani. Nggih, nggih pancen kata. Nggih. Lajeng Ndara pringgondani. Nggih. Tos pundi panemu sampean? Mungguing Gatut Kaca menika dipun tindingi langkung rumiyin. Menika bener napa mboten anggenipun kadang menika badhe tetandingan kelawan Gatut Kaca ing samangkiripun. Oke. Nggih. Ah, salajengipun Ndara Plangkawati Abimanyu. Inggih, wau. Menawi kula kedah dipun rembak kanthi sarana aris langkung rumiyin. Menawi to menika mboten saged kaparepeksa. Nggih. Badhe dipun imbangi mekaten. Oh, ngaten nggih. Dene ingkang pungkasan, Den. Menawi sak sampunipun mengsah sampeyan niku sampun asor. Kawon sampun sambat pejah. Ah, niki. Liripun kados pundi sikap sampeyan ngadepi kados ngaten menika? Mateni sisan. Kaget aku. Ah. Wong sarep kalah opo tak dikeki pangapura. Jenenge mungsuh ya mungsuh. Paribasane mung kari sak jengglengan kok. Tidak cengle mutar-mutar sisan. Nggih, lajeng Ndara kula dos pundi Den? Yen aku ya dilebokke ing Pakunjaran Kakang Semar. Kalebetaken wonten Pakunjaran. Ah, inggih lajeng Ndara kula Gatut Kaca pripun Den? Mungguing Gatut Kaca nipu dipun paring ngapura malah keporo menawi to saged menika dipun rangkul awit menopo menika saged mimbui kegiatan ing negari kawicaksane negari wonten ing Garing Amarta menawi to mungguing Abimanyu kula menika minangka jejering satrio ugi kedah ngayomi lan mituhu hanet tepi marang pranataning praja menawi to mengsah menika anggadhahi lepat kedah kapidana kanthi adil gunjang kanjing langit klap-klap katon prabuku lerekin canging alis jawabane iso bener kabeh terus beda-beda ning bener kabeh iya sinuwun punta. Sampun cetha menika sareng kula todi menika racak wonten ingkang sanjang kedah kapejahan wonten malih ingkang nandukaken kawicaksanan jer-jering perang Bratayuda Jaya binangun menika perang ingkang radi langka labet napa linandhasan tresna asih niku jroning perang kok mikir tresna asih ah menika perang langka sinuwun pramila ingkang sapa kates nyandang Senopati Agung pangesuing para senopati nggih putra kula kok putra kula padha le kuwi apa ndara kula pringgondani setan Prabu Gatut Kaca undang kanjeng langit kelap-lap katon lirik sanging alis pambijimu iki piye to? Eh, pambijimu iki kepiye? Kok Gatut Kaca sing dipilih sudane senopati perang njaluk pangapura diapurani kok malah dimenangke karo piye? Eh, karo piye? Yen ngono kuwi tegese yen to senopati niki kaya Gatut Kaca, mengko bakal ana tukulane satru-trubusane mungsuh sing mapan ning Praja Ngawarta. Tereh. Kowe iki wong tuwa tuas berabas kakek lupas. Wong sudra sempali lurus saudan telu sarupan. Kowe wis ngilani datane Puma Narkasura. Hei Semar, apa dikira aku wedi karo kowe? Candak kuncungmu. Wah, mati aku. Wah. Wah, wah, setan. Wes, wes, wes. Deger, deger, geser tenan iki.
Terus dawat kan, dawat. Ora trima aku. Eh kula namung meling mawon. Bapak dunane. Sampun ngantos sekarang kadempul bosah baseh. Pun niku weling kula, Nyai. Kunduro makayangan. Monggo, monggo Nyai. Oh cukup ulan-ulan. Monggo Kanggo Prabu. Nyuwun nggih monggo. Monggo Ibu. Ade ana tugas. Piye mau gimo? Kengko nek nganti dadi gegeran nuwuh ke pati, piye? Aku kudu piye ke pak? Anak-anak. Kowe jejerin mino punggawa karang kadempel. Sikiken aja nganti tuwuh rajapati bapak miling senopati. Oh ngono. Ya. Mbuh, piye mongso borongo bapak tak ngopi dhisik boleh. Ya. Ngopi. Ayo, tindake aja. Ndak banjur nempiling aku. Wani sekarang. Sing tak wedeni apamu. Ing kene kanggo mbuktake. Lawan aku. Apa kowe? Karen kanca. Apa kowe? Apa paduka? Sing menang dadi Senopati. Adu dodo kantaran bau. Maju karen kanca. Maju kene. Love.
nyatake. Sah karo bocah iki dangkelane maju ayo ayo angkat yo ayo nono aduh ayo sabato kowe arep opo kowe rumangsane kok arep jegal opo piye kowe aduh ayo, Pak. Ayo, rapat saya mundur, aku. Ajar, woy, ini, Pak. Bien. Rasa gali yang terhadap Sutresno, woy. Ayo. Ubelnya, Pak. Ubelnya. Ayo. Iya. Ateko kowe. Iya. Mangsane lho. Ayo mu krayokan kowe.
rasa gerang-gerang wae maju gitu. Ayo bakal mundur aku. Ayo maju gini. Ayo merangkep po, sewu ora bakal mundur aku. Woi saya aduh, aku saya ora wedi. Woi saya aduh, aku saya ora wedi. Ada lem biji mau ki, kayak rambutnya nganti berodol sak mono ki. Wah kejam, ini kejam mbak ini mau. Nah iya, kayak mau awak dhewe ki minangka dadi saksi. Saksi, ayo kita catet itu kok. Tim penilai, ayo racetto. Nek wong nulis ku duneng dhuwur meja. Nah, mengurap ku duneng meja nih. Catet. Mau Ndoro Pancat Nyono. Patih Raju Tresno ngewangi Bomo. Terus diwangi Ngadimin. Ngadimin ramelu. Ramelu. Diwangi Ndoro Pancat Nyono. Wes, stempel. Stempel. Stempel stempel ki ora miring. Lha piye? Jejeg. Leru. Leru. Baleni stempel e. Ki mau kepiye ta ki mau ki? Di stempel bensah. Ayo, dadi meja. Meja. Tukang nyetempeli kok ya kaya ngono. Apa? Ya mulo tak stempeli. Tukang nyetempeli iki lho. Tukang ngetok. Sik, ditulis sik. Alon-alon ku gogrok ku napas ku. Wes. Ah. Wes sah. Ayo, tutup nih. Rene. Awak dhewe ndelik rene. Pranataning peperangan ora kena ewang-ewangan sing ewangi luwih dhisik dianggep kalah. Jeng paran menawi wonten menapa menapanipun kaliyan kadang kula anem sinten ingkang badhe tanggal jawab. Ora kula to. Yen to terus to jumena kuwi pancen kadang wananging kae mau sing tanding lawan terus to jumena kuwi Abimanyu. Abimanyu ki putraku. Kowe bojoku, kowe garwaku. Apa ora teges Abimanyu kuwi uga kalebu putramu to, Sri Kandi? Inggih anakku lho anane ya sing salah ya paduka kuwi. Kok aku diluputake? Ngendhog. Kilip anakku ora bisa ngendhog. Aku ya ora bisa ngewangi anakku ya kepepet aku ngewangi kadangku anak wong ya kasar dasare. Kusik to. Sri Kandi ora bisa ngendhog sing diluputake kok Arjuna kuwi kepiye? Lah paduka kuwi ora konsentrasi kok. Saka pangsaku. Wis ora kurang anggonku srawung lawan Siadi ananging parandene. Tetep po Siadi ora bisa pura putra lawan panjenenganku mula Abimanyu, Pancawala lan kabeh putra-putra Madukara lan Ngamarta kuwi padha karo putramu. Rengku kaya mangkono. Gelem apa ora? Inggih, sinipun ngaten ananging kok menika suasana peperangan lho. Ewang-ewangi mboten menapa-menapa to, sapa sing kasoran nak ya diwangi mboten menapa-menapa. Aduh. Yahyi Sri Kandi.
Aduh, yayi wong manis. Seruntut-seruntut jekutrut, suntrut-suntrut jekutrut. Kowe harap opo. Yayi singkat singkat nora murong ingsun pondo. Orang iki jane perangan apa orang? Lah kita iki malah kaya cah cilik jelungan. Catet. Catet no. Meja, meja. Le nyatet aku genti. Tulisanmu ki ora apik apa matamu kira ngono ae. Meja, meja. Nek diwaca laporane. Terus mejane? Lah iya kowe. Oh, meja, meja. Dara Janaka ngewangi anake Abimanyu. Abimanyu. Terus Ndara Sri Kandi ngewangi dulure lanang. Dulure lanang terus aja meno. Ah. Es. Cap. Cap. Gon kene-kene lho. Lek kira, lek kira ki garing kok melu-melu kira kene lho, kene lho. Keblabasan, keblabasan. Stempel ki nggon bukune kok nggon ndas. Ora pati pinter ngono. Iya. Wah, sementing kan misalnya catetane. Wis ana catetane wis. Sah, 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 sah. Truk, piye? Sok rasah melu e. Lah apa? Lah tenanan. Aku ayo, mau nganti gogroke parah kuwe. Kirang-kirang kemuyu, eh, le Gatot Kaca, ketaman nogopas, lebur tanpa dadi, we. Eling-eling putuning Bathara Nagaraja, mengo kang tutuk, mijil, wiso tahono, tumameng jajane risang Gatot Kaca, kang wis linimputan topeng waja, balik mring Bomantara. Potian, sah, ah, wajib, Pandhupyuk kumulung mangungsir ring soto Kurawa kambah oh koko prabu koko prabu Sri Bathara Ksu mesaken putra paduka pun kaki bomo Narkasura koko prabu lho mesake piye bocah malah turun neng dalan Paduka menawa kados pundi menawa tanding kalian anak kula pun Gatot Kaca ndrebabah ndepani lemah ngaten kok Koko Prabu adate
bocah ngono kuwi mung mergo masuk angin kok. Masuk angin. Menapa kedah dipun keroki rumiyin? Ya iso. Bimanyu, kula wonten timbalan ing Kendawu. Kowe nggawa minyak tawon apa ora? Sampun telas wa Prabu. Mbok anggo apa kok iso entek-entekan? Selama saken menolo Koko Prabu. Ngantek menika Kantoko Koko Prabu. Oh, Kantoko to? Kula kinten nawi keluwen terus keturon. Selak mesaken menika Koko mo, Prabu. Bumo, Ger. Tangyo. Gregah ungu Komando. Padha klumpukane tontonan apa niki? Mesaken